Bapak Babinsa, saking Karang Taruna, Rojeng, saking Klonggean, Si Kucing. Nggih, monggo katur. Mas Danang acung jempol niku, acung jempol mawon. Wong ngeten mawon. Oh. Saking Klonggan majeng sedaya. Iyo ya iyo. Batik lempor surane pit montor rame-rame kungkuki dalang gede kambyak maat luy ngandung minyak Rojeng aduh deng rembungane Joko ngebut tanpa duga enak oning waspada mungkin iku Rojeng bacut bisa agawe babat. Si Kucing. Rong pupuh. Ayo Lek Arjo. Dek mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lencir kuning aku mangkene rumangsaku teko karo lilang-liling tak awe mung tansah ngece sing teko jebul si kucing mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah klisian amarga eling bubar sumanding mutiara dedeke lencir kuning yo langsung ireng manis mas ireng manis yen kelingan lelakonku jamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri ayu lahir lan batine sering dolan nang omahku mung sinau bebarengan suwe-suwe aku tresno kelingan ireng manise ayo Mbak Yohana yo
Ya bojo loro ya bojo loronya. Kersolan ya boten, nggih ya. Mik Bediasto Adi Gelarang Madana, nggih ya. Monggo. Gak Dena. Nggih, matur suwun nuwun. Saniki kula mboten saged nyanyi niki kula wakil mawon Pun wakil semu ya Mas. Nggih, monggo matur suwun nuwun. Semu. Semu Mas Harno. Semu. Ya, oke. Pak Harno kudu semu.